swaraning gongso kang munyo hangrangin gumlegar yayah hanyikar langit candrane. Sedikit ingkang kawuwus mapan wonten ing Laladan Desa Ganting Kecamatan Gedangan Kabupaten Sidoarjo. Kawistara wonten papan ingkang sarwa rinenggahaning nggih papan wonten ing papan ingkang sampun cinawis dening para kadang panawung krida nedheng adane pawiwahan utawi adicara pengetan dinten kamardikan Ambal Warsa Negari Republik Indonesia ingkang kaping 87. Kawistara hangagem busana ingkang sarwa seta sapa ta tejane sanganyar katon wanodya ingkang yu sulistyeng ing warna pindha hapsari kang mangejawantah nenggih waranggana langgeng budaya lon-lonan ing lumampah sinatan wujuding agni ingkang manghalat-halat minangka pralambang hangobong jiwa kaprawiran sigra lenggah saluku juga sinartan hangempet babahan hawa sanga hamandeng pucuking grana apa kang den pinta meminta sih nugraning Hyang Mahanasa mugi adicara ing rikalenggahan dalu menika tansah kebak berkahing Hyang Mahanasa sembada kang ginanta Basuki kang Kesti sugeng datan manggih pambek.
langgeng budaya kiyuhan susila karo Trembung Sidoarjo. Agunging panuwun tepuk tangan yang meriah untuk warga Ganting semuanya. Bapak Ibu seneng napa mboten? Seneng nggih? Bapak Ibu selanjutnya kami persilahkan apabila ada permintaan lagu dari para tamu undangan dan warga Ganting. Namun sebelum kami haturkan kepareng kadang-kadang langgeng budaya badhe siaga ngaturaken badhe ngaturaken sampur panghormatan kunjuk dhateng para tamu undangan. Sampur panghormatan ingkang sepisan kawula aturaken dhateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa, Bapak Ketua DPRD, Bapak Handono Warih, Bapak Camat dan Bapak Ketua Panitia dan tamu undangan wonten ngajeng Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek. Monggo kepareng nampi sampur panghormatan tindak dhateng sasana pagelaran nampi sampur panghormatan saking kadang-kadang langgeng budaya. Sumangga mrakadang dipun spoti untuk para tamu undangan. Yuk. Langgeng budaya lagi. Kami persilakan, monggo Bapak Kepala Desa, Bapak Ketua DPRD, Pak Camat, Pak Dan Ramil. Semoga Bapak wong sak desa. Matur nuwun. Matur nembah nuwun. Nggih. Matur sembah nuwun Bapak, barokahullah. Barokahullah rezekine tambah kathah barokah. Amin. Sambel kemangi nggih. Sambel kemangi iki jelase lomboke pedes iki. Pedes, Bu. Sambele sing pedes. Ayo Mas, sambel kemangi sing pedes. Padha karo sego pecel mang pedes. Oh enak. Enak, Bu. Ayo.
Bapak Sesideman. Oh iya, nyanyi sendiri Bapak. Oh, mboten. Sesideman. Siap, Sesideman Mas. Oke, Iya. Bu Vita. Ayo. Bu Vita. Permintaan juga dari Bapak Ketua Panitia, minta caping gunung. Nggih, menika Bapak Wakil Ketua DPRD, Bapak Andono Warih. Monggo Mas Sesideman. Mandape mangke caping gunung. Ada Mbak Dila, Ayo dek ini. sanggang budaya lagi. Saja luwe becek paten apa timbang kepisahan meninggiah sulestio re wangi samudana aran kula warga dermoran putra ayo dek